Tembangane prajurit pedhot minggir utawa mlebu sajrone bebarisan pisana. Kiye Bregada Turangga sing bakal nrabas sabarang jaman, sing ora bakal maras maring sawernane gegaman. Ora mingsut merga panase palangan sing aki kobaran. Apa meneng mung kacang kukus owah kincire kahanan. Minggir utawa mlebu sajrone barisan pisana. Sawise cemleter suara pecut kaya mbledheg ngandung tawang. Dedel kukuse dupa goleh nguntapno sawernane indang. Aja wani-wani rika nyepelekno, najan mung sawujud jaran depang. Kiye panjelmane gunungan Senopati, manggala sekabehane perang. Mayuh bali maring tembangane kaki niki sing gawe ati wening. Merga sawise ning kalangan ngumandang dinding eling-eling. Langkah dalan liya sing bisa dituju, kejaba kudu bali maning. Balik nuhuni line Bapak Serayu sing tansah gawe diweling. Mulih maring antenge kaki slamet sing tetep boleh njaga teteling. Purwakerta pungkasane.